wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur tansah kita aturaken dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun maringi nikmat iman lan Islam saha paringi kesempatan dumateng kita sedaya kanggo kumpul bebarengan wonten ing acara peringatan malam nafsu Sa'ban ingkang penuh berkah menika. Selawat lan salam muga tansah keparingga dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha para keluarga lan sahabatipun. Hadirin ingkang kinurmati ing pangarsanipun panjenengan sedaya, kula dherek maosaken susunan acara ing dalu menika. Adicara kaping setunggal ingkang menika pembuka. Adicara kaping kalih maos ayat-ayat suci Al-Qur'an. Adicara kaping 3 sambutan saking panitia. Adicara kaping sekawan maukid sahasanah. Adicara kaping gangsal doa bebarengan lan penutup. Kangge buka acara menika sumangga kita bebarengan maos basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Muga acara menika saged menjalani berkah lan manfaat mugi kita sedaya. Kula menika pranata cara nyuwun pangampunan menawi wonten kekirangan utawi kaget ing penyebutan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.